Lah ini kita tidak pernah tahu. Mulane wong ora usah sok wali. Kadang gue sholat nganti 100 rakaat. Nah, ape donga wudu se ati ditata se bareng lagi donga ben mustajab. Lha apa pangeran se ekstrim polisi sehingga kudu napa prosedur. Umar atau donga njuk hidayah tapi mbek Allah diparingi hidayah. Nah, pangeran ngersakno gak donga-donganan. Umar tahu njuk donga untuk hidayah, wong dekne kafir, preman. Yes pangeran ngersakno. Misalnya murga Umar didongakno Nabi, lah Abu Lahab didongakno Nabi, Abu Jahal lah. Wis pangeran sing ngeroh. Musa ping pindho jotos tiyang disalahno pangeran. Sing kedua niku wonten tiyang pedagang surujud dabah. Dadi napa cara sakniki pelana napa sing dienggo makai jaran napa cara mriki. Pelana nggih. Pokoke pakaiane jaran aksesoris napa? Jaran. Ya sak sepatune sak. Lha iku dadi waline pangeran mergo nak wiridan ngeten. Ya Allah. Kalau engkau mau pergi dan butuh kuda, pesan teng kula. Nanti pelananya tak bikin terbaik. Nak jenengan badhe lunga tak siapno sepatune. Pokoke dene bayang. Apa nabi sab situ cangkemmu pangeran ora butuh lunga, ora butuh numpak. Dan ini cerita di kitab Al-Minanul Kubra. Jawab Allah seperti saja jotos. Dekne carane seneng aku ya ngono iku barno ra wis. Carane seneng aku ya ngono iku. Artinya dia juga tidak pernah bayangkan Tuhan naik kuda, juga tidak pernah bayangkan Tuhan kayak makhluk, tapi dia punya ungkapan bahasa seperti itu. Dan sebenarnya kita juga sering kriminal, wong-wong khusuk sering kriminal. Aku berjuang demi agama, nulungi agamane Allah tenan. Misalnya Allah nganggo hukum matematika, ngenyak wong aku sih butuh pertolongan, ayo padha wae kan. Umpama seneng pangeran nganggo mafhum, kriminal kabeh sing tau sedekah-sedekah. Mergo alasane jare nulungi agamane Allah. Memangnya Allah lemah sampai butuh mbok tulungi. Memangnya Allah presiden butuh ditulungi partai napa? Politik. Sama kan Anda menghina Tuhan kan? Tapi wong muni nulungi Allah niate seneng ya wis ora ono mafhume. Bahasane wong seneng ora usah hisab, bahasane wong seneng ora usah dilogika. Pokoke ngono iku ungkapan seneng. Paham sih kalau maksudnya? Dadi angel nggih, mulane sampean ora usah lah ngukumi wong liya bareng ora usah. Mulane aja koyo Imam Sa'roni kan. Mana sampean ape salat qobliyah salat ae, ape witir ape dalail wae lakon iki. Rasa apa-apa. Kiai ora tau salat qobliyah. Ilmumu sepiro? Para kembek pangeran iku sepiro? Ora usah ngono. Banyak ulama yang enggak salat qobliyah padahal mencintai Tuhan. Hanya inginnya masyarakat sing awam koyo bakul, tani, tukang supir, tukang kernet. Ayo misalnya supir bis dinteni penumpang terus qobliyah sik bariku duhur, bariku badiah walah. Tapi berhubung fardu tok selesai kan? Nah ini Pak, tak salat sik. Salat bar, menak salate cepet bar. Karena itu orang gremeng, soalnya qobliyah sik. Padahal qobliyah duhur kesunatane papat, badiate papat. Duhure kesunatane jamaah ijek pujian. Wah. Mbok yo wong mikir kebutuhane wong akeh. Kowe kiai wong nganggur. Kiai ana sing salam templek penggaweane kiai. Entek qobliyahe tambah salam templek ya akeh. Lah anak supir, entuk apa? Kowe tambah khusuk citram tambah apik rezekimu tambah akeh. Lah anak supir. Mbok wong yo mikir. Saiki misale sing kiai dadi supir, jangan-jangan yo di pendapat, wah sebaiknya ndak usah qobliyah. Lha wong ku mikir, mulane aja geman gedeng ulama. Sak kliru-klirune ulama iku paling asfaquli ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong sayang umat Nabi kaya ulama. Jadi duwe perilaku sing paling awam wis diperhitungno. Kalau cek eling bapak riyen, bapak mung sepuh senengane sarongan kaosan tok mlaku ngenten-ngenten 3 kilo. Nggih dolani wong ra jelas. Ya mboten kedunan, nggih mlampah, ora sandal. Nggih mlaku ngoten. Nggih lakoki tiyang, badhe temu ndi? Iki lho delok donya. Donya kok didelok ya. Aku ngenteni mati, ora mati-mati. Semua ya malaikat Israel wayang wis kepen mati kok ora mati-mati. Ya akhirnya orang weling, ternyata dunia mau demi mati. Ya akhirnya kula malah rawani mati, gue malah lucu meneh. Aku ngenteni mati kok malah kowe wedi mati. Wedenilah tetap mati. Jadi banyak ulama punya cara tertentu, orang diingatkan mati lagi, orang diingatkan nak duit ora penting. Ngerti kok ya. Gede budi. Iki lho ngentekno duit aja bingung ngono nek omah di duit.
Nak kula ora duit malah bingung. Wah, aku malah keliru kowe. Aku nak duit bingung, mergo kepengin belanja, aduh ora duwe ora kepengin popo. Senengane guyon bapak kula, nganti badhe kabudut aja guyon. Jadi ini pengertian nggih jenengan. Jadi ning Ihya ono kitabus sima wal wujdi itu ada rasa kecintaan pada Tuhan. Saking cintanya itu ndak punya bahasa, akhirnya awur-awuran, tapi ngawur sangka banget seneng. Lha iku wis ora kena hisab. Mulane kula berkali-kali di debat kiai. Ada orang punya uang 25 juta. Banyak sekarang yang tanya saya gitu. Gus, saya ini punya uang 25 juta. Kalau haji di Rembang sekarang itu sudah 2027. Teng mriki pinten? Nak daftar haji sakniki pinten? 30 nggih. Teng Rembang sekarang pinten? 27. Lah niku menurut kiai fikih kan enggak boleh umroh dulu yang sunat ngalahkan haji sing napa? Wajib. Ya nggak gedene takok kiai kon daftar kaji. Bareng takok kula niku umure pun 50 Gus. 17 kita wis bablas. Ya. Kita takoki lha aku kangen tenan mbek Kanjeng Nabi, kangen tenan umroh aku sing tanggung jawab. Tapi jare kiai iki mboten angsal Gus, perkarane umroh iku sunat, kaji ku wajib. Kangen ora ana hukume, nek kangen berangkat blok goblok. Wong kangen kok ana napa hukume. Bedakno sunat wajib nek wong ra kangen, nek kangen ora usah napa hukum. Kangen tenan nggih mbek Kanjeng Nabi, ya kangen wis berangkat umroh. Ya akhirnya berangkat. Soalnya teng daerah kula umroh alasan anut Gus Bae nek kangen ra ono hukume. Kangen ora ono hukume. Ya wong kangen piye oleh ngukumi wong kangen. Kula itibar kula nu aiman sing pemabuk nek kangen Nabi ya ora Nabi dene ora iso. Lho kathah lho tiyang saleh ngoten niku kathah. Kula derekno zaman Ki Asrori Mbah Hamid Pasuruan tiyang top-top kula ro sejarah ya ana ngomong fasik sekelilingi. Tapi kon fasik tenan ning terminal gak gelem. Banyak kan seputar ngomong saleh ku mafia-mafia. Tapi kon dadi mafia tenan. Ora gelem karena dia sangat mencintai Allah dan Rasul. Lho no eman cara kon mabuk tenan ning terminal mboten purun, Dek. Senenge sing parek-parek masjid. Ayo repot to. Kayak santri sing nakal ngoten lho, kon ra modho ora gelem. Kon tertib ora gelem, tapi kon ngegeng ning terminal. Ya ora gelem. Lah jangan-jangan Allah tahu betul dia punya mahabbah ning Allah wa Rasul. Iki padha ora roe. Kita sholat qobliyah badiah mergo wong nganggur. Jangan-jangan kalau kita jadi supir bis, ya berkeputusan rasa qobliyah badiah. Apalagi ulama itu periwayat sejati, manjen Nabi nate dinyang. Ya Rasulullah betul engkau Nabi ya. Apa betul memang engkau mau nyuruh kita begini ya. Sholat 5 waktu ya. Tidak ada yang lain ya Rasulullah tidak. Jadi Ramadan ya. Tidak ada yang lain tidak. Itu kan masyhur hadis ini. Pok dinyang pokoknya sak pas-pasi. Salat 5 waktu. Hal alayya ghairuhunna qala la. Ramadan hal alayya ghairu qala la. Terus terakhir wong Bedui muni fa wawah. Dek ini sumpah wawah la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan, kula akeh ngakoni syariate jenengan pas ora luweh ra kurang. Jadi pas misalnya dhuwur tok asar. Tok. Fa wawah la azidu ala dzalik wala angkus. Tapi Nabi jawab apa? Aflaha. Intah apa aflaha in sadaqah dakhalal jannah. Wong iku ahli swarga. Kok nglakoni syariat itu sing pas-pas wae. Dan ini penting. Jadi kita harus sepakat qobliyah badiah itu sunat. Kita sepakat. Saya pun sering qobliyah badiah, mungkin tidak sesering sampean tapi ya pernah. Tapi ini jangan jadi gerakan massal karena kita umatnya Nabi sing satpam pirang-pirang sing supir pirang-pirang sing ya semacam-macam. Mana jogeman ke anut wong abid sing bodho iku ngrusak iku. Salat kok berlebihan kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedhek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad itu pernah mukasafah di makamnya Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah. Ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya.
ketika beliau sadar sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Berarti belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan ae muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong, ya anggap ae khusukmu ya kadang bodoni wong, solem ya sing. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid itu sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk kan ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis. Nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem. Dalam sing disewani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab ya iku urusanmu jan. Jawab Mbah Khalil iku urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya njagani ndak semua kesolehan itu gak dadi duwe. Makanya kayak seperti saya, roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili fal yukrim dhaifahu, ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jek ning lawang takok. Ana apa kok rene? Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokah nak gak ganggu aku. Mulai. Iya, jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah nek kowe ora perlu anut niatan uta ora ana tamune. Lah. Malah penak kowe sampean penak. Niatan uta ora ana napa? Ora ana tamu.